Salim karo kak Salim karo kakung sik Salim. Kakung kae kakung. Salim, Salim sik. Kakung. Heeh, Salim, Salim karo kakung, Salim. Kuwi. Kuwi pintere Mbah, Mbah. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku Adi anak desa Selaringan Dulu desa. Oke, jadi di vlogku kali ini di sore hari ini kita cerita nih bersama Reza bersama istri. Kita mau micet guys. Micet nih Reza guys. Kesel sama Banyuwangi. Kesel sama Banyuwangi kemarin mau aku picet langsung itu kasihan soalnya habis perjalanan jauh terus Reza kemarin agak pilek jadi nunggu dia. Madep. Ayo. Yo. Ma, anu, Salim karo Mbok, Salim karo Mbok no. Salim karo Mbok disayang. Pinter. Dicet-dicet. Ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, nya. Bismillahirrahmanirrahim. Tempatnya enggak jauh, guys. Kita sore-sore kayak gini nanti biar enggak ngantri. Ale. Desa mau pi? Pi? Satu asli gajet. Desa satu dua tiga. Oke guys, guys guys. Mlebu ngatas. Arpurutnya tidak mlebu alas guys. Tapi windah lho ning kene semadu. Tapi ini desaku ini pernah masuk TV lho guys. Masuk Trans 7. Tapi ada elemen gambarmu blur. Sek sek sek. Ngono kuwi blur ora? Jalan-jalan berangkat. Sudah ada menit. Oh, ini. Goyang-goyang. Niro. Hah? Niro? Yim, kenang pi? Pi? Cet. Jadi apa nang? Oke guys, dilanjut nanti ya guys ya. Ini jalannya masih jauh. Le. Yang baju ni. Kesel ke apa? Kesel jalan guys. Oke guys, disambung nanti ya. Kita masih melewati alas pinus. Ini adalah salah satu mata pencaharian orang sini, yaitu mengambil getah pinus nanti distorin ke pertani. Nah seperti ini loh. Nah dikasih kot jurigen tong ini loh sih. Oh, jalan ayo ya, ayo, ayo jalan. Ayo jalan. Ayo jalan. Oke, di sana nanti ya guys ya. Oke, bye-bye kalau udah sampai di sana ya. Oke, bye-bye. Oke, bosku. Jadi ini udah hampir sampai ya. Dadah ayam. Ada ayam, sudah sampai. Sudah mai Mbah. Ini kemana ya nang ya? Mbah. Hah? Mbah. Mas apa? Mbah. Mas apa nang? Mas Bimo. Oke okay. Mas, no. Ini kira kok kau? Ku ya namanya. Jagung. Eh jagung. Kene nate. Ngang. Ngar merucut kuwi ta. Apa leram bebek. Masuk sik no nyang gone Mbah. Salim karo Mbah sik no.
Salim Salim karo mbah no. Yuk bebek sik to Salim karo mbah sik. Salim karo mbah sik, Salim. Masuk, masuk. Ini Salim karo mbah. Leh. Piye to? Wek wek, le bebek ora ning kono to nah. Apa ning kono nggone bebek? Apa le ramusi rada nggo bebek. Bebek ning kono kae lho, bebek ning kono ning jero. Ning jero kono bebek e. Lah iya yen delok karo ayah yo. Ayo karo Salim basek Salim. Ayo ning kono bebek ning jero. Bebek ning jero ayo. Kula nuwun nuna. Iya. Adik bubuk, Mbak. Mbak bubuk lo. Ini barang yang guring, ini mbak. Ayo, kau nol bebek ni kau nol. Mau beli bebek? Iya. Bebek kau. Bebek. Ayo. Iyo bebek e. Yo mudun awas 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 mudun. Yo mudun. Ah. Kula nuwun ngono. Wis ning jero omah wis kula nuwun ya nang. Salim karo kak Salim karo kakung sik Salim. Kakung kae kakung. Salim, Salim sik. Salim, Salim karo kakung Salim. Wih, pinter mbah mbah. Salim kare mbah. Grebek kan mbak paling nih wau. Nyanti kena Salim kare Salim kare mbah no. Salim kare Yuyut. Iya bebek ini kono Salim karo Yuyut sik. Karo mbah. Ndang Salim karo mbah. Lha takut hari. Wi takut. Rene yo. Wi ayah ya takut. Ayah ya takut. Delok. Ayah yo karo ayah. Ayo karo ayah ayo. Iya dulu. Salim Salim karo Yuyut sik Salim Salim no Salim. Yang dia repan. Halah delok bebek piye to? Ayo sik delok bebek karo ayah lek ngono ayo. Ayo. Ning mburi kono lah ayo. Medal mriki, Mbah. Ning di bebek. Awas lah, awas lah, awas lah ya. Ayo, mudun kenang. Ning di bebek. Ning di bebek. Bebek. Bu bebek ning kono kae lho nang. Kae lho bebek. Kae lho ning kono. Kae lho bebek. Rene nang. Rene bebek ayo. Gendong ayah. Kae lho Rene ayo. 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 Ayo adik. Udah munggah. Banyu. Ayo nang, ayah takut. Ayah takut nang bebek nang. Takut. Takut ayah. Aduh, ayah takut. Takut ya. Aduh. Kuai, malah ini kenang. Ditutup ayo. Tutup ayo. Kek jalan kek mbah ya. Ayah takut. Ayah takut, kemang nyedi kenang harapan. Lah ya ayah takut. Kemang bebek kan bubuk sik lho, bubuk karepan. Bebek e. Ayah banyu. Iya ning banyu bubuk e. Ayo mamong. Pamit dulu sayang. Ayo dah. Eh, ten griya eh.
Ada Mbak Sinta Salim. Karibu Mbak Sinta. Iya pinter. Mbak. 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 Pamit. Salim karo Mbak Salim. Salim. Parang Mbak. Niki Mbak ngomong karo. Kersane ya, Dik. Pun. Mbak. Kersane. Lah enak to Mbak ning omah tenan. Aku ora enak. Iya, Mamang. Gelem gawa soalnya iki. Mamang. Iya, Mamang. Dadah. Dadah. Mbak Sinta dadah. Dadah. Mbak Sinta. Ayo, ayo, ayo. Ayo, mangga, Mbak. Pamit, Mbak. Ayo. Iya, iya, Mamang. Ngomong-ngomong kenang. Oke, jadi alhamdulillah sudah selesai. Kita lanjut mau pulang dulu guys. Mas Chandra, begitu Mas Chandra, Mas Bim, Mas Bimo. Oh Mas Bimo seneng. Iya paling. Pinang Reza. Oke guys, jadi gitu dulu ya untuk vlogku kali ini. Alhamdulillah. Tadi Reza ini meneng tak setel HP sih. Tadi sebenarnya enggak mau. Nangis saya tak setel HP. Semeneng alhamdulillah sudah selesai diurut. Keselen jari. Oke, jadi gitu dulu ya untuk vlogku kali ini. Saya Adi Anadisa. Mau tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.